السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jawab salam kurang kompak ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh ya, gresik kaya ngene iki. Nggih. Dulur-dulur sedaya iki sambil nunggu simbah kajeng istirahat sekedap nggih. Nggih bareng-bareng takjak selawatan kersa ta. So. Sik dongake sik Kang Imam, sing teko iki muga-muga iki sing warpin nom-noman kabeh muga-muga cepak cepak jodone ta, Beh. Amin. Sing ibu-ibu, bapak-bapak, ibu-ibu lancar rezekine nggih. Amin. Nggih, muga-muga sehat lahir batine. Amin. Sing urung nduk jodho, muga-muga tambah tambah jodho. Oh, tambah utang ya. Tambah utang. Muga-muga barokah manfaat. Amin ya rabbal. Amin. Soh ikutene bareng-bareng sik ya. Eman eman temen wong suke. Bareng ta. Eman eman temen wong suke. Iki daerah ngendi iki? Petung. Petung, Petung. Oh, Petung, Petung Kecamatan Panceng. Awas kliru. Eh? Kok diarani awas kliru iki? Dulur, dulur. Panceng nggih. Petung suke suke. Dulur dulur petung suke suke. Coba bareng sik yuk. Sali iman wala madan. Sali wa salim daiman wal ali wal sahaba wal wahada wal ali wal sahaba. Eman eman teman uang bagus. Mas Imam Fatawi bagus banget. Mas Imam Fatawi bagus banget. Salli wa sallim Kakak-kakak, yo ber.
Sabar nggih, Mbah Nun masih ten mriko nggih. Sabar nggih. Sabar. Sik, ya Allah, wah arep iki masyaallah Mas Imam ku. Pemuda-pemudi kabeh luar biasa iki jan top tenan. Muga-muga ikhlase jenengan iki iso ndadekke Gusti Allah nek kudune ana apa-apa nang Gresik iki ning mergo ikhlase jenengan kumpul ten mriki Gresik pinaringan aman selamat. Amin. Dikae keselamatan kabeh. Amin ya Robbal. Alamin. Napa Mas Imam niki? Apa nggih aku sik. Soalnya aku sik kenaan mangan apa ngombe iku mang lho. Siwalan oh, apa apa. Oh, oh. Ya. Ya. Muga-muga lancar sedaya nggih. Ya. Ayo ngajak bareng-bareng muga-muga ya Allah semua ini sing nglumpuk wah kaya iki lak muga-muga sok ben dadi penghuni swargane Gusti Allah. Amin. Pengen ora ta? Pengen ta? Allah. Pengen bismillahirrahmanirrahim buka lawange swarga. Ayo bareng-bareng buka lawange swarga ni Gusti Allah. Bareng-bareng awake dhewe miritke. Miritke napa menika kunci-kunci ni swarga. Bareng-bareng nggih. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Kuncine lawang suwarga. La ilaha illallah. Ora ono kalimah liya. La ilaha Spidah malik bareng. Oh. La ilaha illallah. Kuncine lawang suwarga ora ono lafat liya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Gusti Allah kula nyekseni mboten wonten pangeran malih sejauh panjenengan la ilaha Muhammadur Rasulullah Ajine manungsa ore Soko ayang-ayang edek
sekali lagi. Apa nih cahyo kita paningal ati rata paning kesan kita sujud menembah Allah apa nih semua kita suwargo la ilaha illallah ora ono kalimah li o la ilaha illallah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Allah ya Allah ya Allah. Ayam ya kan ya? Iya ayam gue sewos. Nek itu ngawak kesel tapi nek nonton gini ki ya Allah tadi sehat ya apa? Apa menemang ber untuk siwalan dulu harus. Maulan siwalan. Iya, iya. Karo. Ya siwalan ya. Iya. Karo apa? Legen legen. Iya gus biar. Itu. Mergone biasanya nek di bojo kuwi sing nganggo kacamata kuwi ora setia. Apa kok ora setia? Lah nek tangi turu kae sing digoleki dudu bojone. Tane. Kacamata ne. Ya guyon sithik gak apa nggih Bunda. Nggih, mboten apa-apa, ben awet nom nggih. Oke, monggo disapa dulu Bunda Julia to Bulek Nia. Nggih, sareng-sareng nggih. Dinten niki wau sehat sedaya? Niki enten lagune nggih? Nggih. Kabar sae alhamdulillah. Rezekine lancar anake pinter tapi rada beling sing emat naudzubillah sing emat nggih ben enak seiring sejalan musik kali suarane jenengan sedaya. Nggih monggo. Mas di coba diwaris. Oh, dicoba riye. Nggih, budhe-budhe. Nggih. Sonatungo
jodone ayu, jodone guanten, tapi rodo gendeng. Syukur. Panganan-panganan iku sing khas mriki napa? Siwalan mau, Mbak. Napa? Oh, budak. Oh, budak. Budak-budak. Oh, klepon. Nggih, terus napa malih? Ote-ote. Jemblem. Ote-ote. Tombone lambene iku ta. Oh. Jemblem, jemblem. Gunung. Jemblem. Kucur. Oh, kucur. Loh, kucur. Pun niru mantur lho. Kadang nggih pokoke kadang nggih. Pasti mamut barang nggih. Dulure akeh. Kancane akeh. Ilmune tambah. Utange Bayu. SMS mawon, SMS mawon. Masuk kali-kali ya. Pak Bayu itu jangan diajak ngomong. Oh, ngaten. Beliau sikap ya, sikap. Pendiam. Ya. Pendiam. Cool. Nulis. Isyarat. Tapi sekali keluar, "Hi guys." Wajahnya itu anu merah. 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 Multiple.
baby face. Babi face. Bismillahirrahmanirrahim, ya Allah. Suwenenge wakeh kaya ngeten rek. Iki anu Bude Nia Sapo. Sekarang Bunda Juli, Bunda Juli. Ya, siapa dong? Napa? Adu domba ta? Adu domba. Mati mas. Pijama si mam ge. Selalu alin Nabi Muhammad. Saat niki pujian mawon ge. Jenang saya sakit ge. Allah wujud kita mbak kok sakit boten. Alhamdulillah sakit ge. Napa mbak-mbak e poron meriki. Ge, monggo. Ge, sarang-sarang. Kodiron, muridan, aliman, hayyan, sami'an.
Nabi Muhammad. Kalau tadi belum komplit nih, sekarang sudah komplit. Alhamdulillah. Mas Yoyo, Mas Joko, Pak Nevi, Pak Joko sudah rawuh. Sip. Alhamdulillah. Waduh, seger-seger ya. Seger. Seger, tak tinggalin kok wajah ibu. Ya, berdiseksa tambah seger. Jajah senang ya. Jadi Allah. Tadi mereka berempat itu Mas Joko, Mas Yoyo, Pak Nevi, Pak Joko itu dikenteng, Mas. Oh, ngaten. Ya. Saya melihat Pak Nevi ini seperti usianya itu baru 30 tahun gitu loh. Tambah muda. Kata-kata sakit. Oke, kita doakan mudah-mudahan Pak Nevi selalu sehat. Diberi kesehatan, terus pokoknya diberi kekuatan ya, Pak, nggih. Amin. Napa malih, Mas? Oke, ya kita lanjut. Sing rada dawa yuk. Sing rada dawa. Sarang-sarang ya semuanya nanti bersama-sama. Yeah. Sholawat ala Muhammad. Salamullah
ala yasin habibillah. All right.